Ya. Tetep ana suwuk gropak, Mas. Ora usah suwe-suwe. Tetep ana janjimu slendang biru. Do surak ngene iki pamrihku ki men gareng tekan kene. Ning kok ya ora teko-teko wah jan bocah kok kewajiban goro-goro kok ditinggalke. Tak anteni supaya nglipur Mburlengga apa ya dadak tak ampiri. Ya. Mbok menawa iki dadi srana tak ampirane nara kakangku gareng. Ha iki nyambut gawe iki nek eneng sing dirasake iki ora iso los rasane. Terbelah menjadi dua pikiranku. Wis ora apa-apa. Tak ngundang Kang Gareng utawa tak ampirane tak jake ning ora-ora mbok. Engko ndak selak ciut. Nek nganti ditinggal suwe-suwe nek nganti ciut cilaka wis. Lho. Saka kene kok tak rungokke kok Gareng kok sajake nyetel tape kae. Nyetel tip. Weh lah, sajake ning omah larasan dhewe ning malah lali karo gawean. Kok kaya lagune kok kaya kudangan. Coba tak paranane. Ngene iki engko terus srebek, sesek, terus rep, terus kudangan jejer nala Gareng. Ngene ra tak kandhani ngene iki ndak do bingung. Menyang tak ampirane Kakang Gareng ndak. Senenge nek duwe bojo mantan sinden ki wah nang omah ki ra tau sepi kok ya. Nggih. Dasare kowe mbiyen nom-nomamu ya wah jagat ngendi sing ora kedanan karo kowe. Uyon-uyon ya kowe, wayangan ya kowe, toprak ya kowe. Ngangkatke jenazah ya kowe. Nggih. Saking suaramu ki apik, kowe qoriah ya apik kok. Nggih. Mbahmu mbiyen rak Persia to? Nggih. Nggih. Kamas awah jan. Anggere wis rampung gaweane kowe terus nang ngarepan nembang karo joget ki rasane wong lanang ki tangi turu ora usah mangan apa-apa, bebasan seger kang tanpa ngombe, wareg kang tanpa mangan. Nggih. Sedaya menika inggih krana jiwa kula menika jiwa seni, Mas. Iya, ya apik. Ngono kuwi. Kowe ya pinter golek dhuwit. Swasana pandemi kaya ngene iki Masmu ora payu nabuh. Ora payu nyewake tos item. Ora payu. Wah, ya wong panggungan ki mati sek ning kowe ya ora kurang ngakal. Macak kere. Ngemis nang prapatan. Wah, pinter tenan kowe. Seneng aku. Seneng aku ndek bojo sing apa ya jenenge iki apa daya pikire iki cerdas ngono lho dadi iso ubet iso golek pangupa buga. Ha nek tanpa kowe aku ora bakal iso tuku rokok. Nggih. Sedaya menika nggih krana anggen kula ngabekti kalih
Mas Gareng. Ah iya. Ya syukur. Lemari sing nang ngarepan kae kok ora ana. Tok dandake apa? Kula jual, Mas. Ah kok iso? Nggih krana kebetanipun menika sarwi kirang terus kula dol nggih dienggo ngliwet pikantuk sebulan menika. Ora apa-apa, ora apa-apa. Sing penting awak dhewe iso mangan. Perkara lemari iki iso dituku neh. Sesuk nek wis suasanane iki pulih, Masmu iki saben bengi blandreng, nabuh, manjak. Oh, wak tukoke lemari. Pethi nek perlu. Rasa kuwatir. Nggih. Wis rasa kuwatir pokoke tuku neh bibit sing luwih apik, sing ukirane alus. Nggih. Pokoke apa-apa nek kira-kira butuh dol, ora masalah. Kira-kira iki ana kendaraan kowe dol. Dienggo mangan, sing penting anake ora ngelih. Mergo iki kahanane lagi kaya ngene. Nggih. Kula nggih pun ngesnoke dawuhe Mase kok. Wah, jan. Kok panjenengan mboten bidal gara-gara niki rak ingkang rayi pun Adik Petruk pun ngentosi wong jame nggih pun pas. Engko sikik kowe iki senengane nek ora tak jagongi protes. Nek aku nang omah jagongi karo kowe malah kongkonan aku lunga. Lah sunu jenenge kuwi ora pas. Sing jeneng kanca urip kuwi ya ming bojo, ngono lho. Ha ta? Petruk ae kala mangsa sok seling surup karo aku arep kae dulurku arep kae adikku. Ning kala mangsa sok ora cocok. Ning rekoso bungah susah bejo cilaka sing cocok ki ming bojo. Nggih. Aku ora iso mangan kowe ya ora mangan. Aku ora iso ngopo-ngopo kowe ya ora ngopo-ngopo. Ha ta? Awak dhewe sarwa kekurangan kowe karo aku ya ngrasake bareng. Awak dhewe ana luwihe kowe karo aku ya ngrasake bareng. Kuwi jenenge mula ana tetembungan garwa. Tegesipun sigar lan dawa. Garwa menika sigaraning nyawa. Maksudku kaya ngono kuwi. Lah ning ra inggih dipun anti-anti tantu-antu dening Dik Petruk nek panjenengan mboten tindak wonten ing ora-ramba nindakake kewajiban gara-gara santai wae ora usah perlu digagas banget-banget ora. Wong saiki iki gara-gara ki ya wis rateka gayeng. Oh. Wis kentekan bahane aku karo Petruk karo Bagong ki. Arep ngetokke apa? Biasane anggere aku teko, "Piye kabare Kang Gareng?" ngono kae terus aku muni, "Apik, Truk." Ngono kuwi terus wis ora ana apa-apa. Lah gelas barang do nendi? Ha kuwi saiki wis ora masuk saiki wis. Bakul ron dhewe glundungke dagangan, mung kaya ngono kae. Mula saiki ati kudu kreatif. Nggih, dagelan kudu kreatif. Nggih. Ngaten nggih, Mas. Iya, ngono kuwi kudu berpikir terus nek ming ngaku Petruk terus. Ayo, Truk, getokan. Bunter-bunter apa? Bunter-bunter matamu ngono. Kuwi wis wah jaman semono kuwi ya saiki sosok isih iso kanggo. Ning arep kaya ngono aja sok dilek-lalekke kuwi tinggalane simbah-simbah biyen. Nggih. Oh kuwi nang ibu kota kono isih wer. Wer niku. Emang motor liwat. Rumangsamu apa? Nggih. Kang. Kana wong dadak-dadak nite swantenipun ketingale Dik Petruk. Aja kowe sing bukake. Masuk. Masuk. Mboten panjenengan menika nek kula kali Dik Petruk kok sajake kok kaya duwe rasa ora percaya. Aku padake ora ngerti nek peku jagongan karo Petruk nek sore Petruk rene ben dina kok rene sregepe ra jamak-jamak. Apa omongan karo aku kok matane ndelokke kowe? Apa aku ora curiga? Kula ali Adik Petruk niku ora sederek to. Ipe Petruk ki memek matane. Masuk. Nggih ngestaken dawuh. Petruk ki Petruk ki pancen kurang ajar. Nggih, ning kula mboten gadahi. Ora iso, Mas. Mlebu kono. Aku sing bukake lawang. Nggih. Kose. Tak mlaku sik. Nang omah to, Kang? Nang omah, Gus iki ora senengane. Lah, aja dilendeti. Wong ming lawang pasangan e. Waduh, ayo ora sak gebyoke, Kang. Engko tak dadanane. Aku iki ya aneh kok. Arek kae iki arep tak nggo nyumet rokok tak lendeti kok ngebyak.
kae iki sing iso mbukak ming aku karang ya lawang dijunjung dilendeti ora. Waduh aku nembuhe engko tak dandanane, rasa melu-melu engko tak dandanane. Wah, jan saka kadohan karo kowe kaya nyetel uyon-uyon, ora nyetel uyon-uyon, ha ya karaoke. Karaoke. Ah iya to, mbok dimatke kowe mburi salon loro kuwi lho. Mripatmu ora kuwi. Kuwi salon sing paling modern. Aku kok iso tuku mongko ora nyambut gawe. Lho adol lemari. Engko tuku salon. Kuwi nek disetel cedhit lumantar HP, kuwi mung nyuwara tok, iringan tok. Asik nembang. Lho, bojoku. Wis suarane apik. Apik bojoku. Nanti saiki. Wis ben ora usah takon nanti. Aku tak ngaturke bektiku. Wes ora iso kok. Kowe iki nek ngaturke bekti nganggo jerum-jerum barange. Ya bektine karo wong tuwa ki rak ya manembah. Wes ora iso, wis ora. Samelke unjukan mboten Mas. Rasah, wis iki ming dela, ora usah sok gawe macem-macem wis ora. Kok pecahi kabeh gelas e. Nggih. Wah, ngrene tok titenana kowe. Ora ya Kang, aku iki nek karo kowe iki tresna, mosok ya aku mentolo karo sampeyan. Wes ora iso trako. Ya aku iki trawung karo kowe wis cilik. Wis pira ya aku tok rebut biyen, ha? Kuwi rak biyen. Monggo durung ana janur melengkung. Ah wis ora iso wis. Ngono kuwi tabiat kok ngono pisan. Watak. Lali karo kewajiban. Gara-gara ta? Heeh. Ayo engko sikik rada mulur sawetara ora apa-apa. Ya rada mulur ya tak karo tak ngendhokke otot-ototku iki kan. Ah kenang apa to? Wah kowe ora ngerti lelakon mau. Wis arep metu ning ngarep pendopo dalem kapetrukan. Heeh. Aku motor-motor ora karu-karuan kae. Monggo aku kebacut ngundang kanca-kanca pengrawit kapetrukan. Wis takon apa jenenge Palaran Rada Dawa. Wah, bareng kowe ngerti Karna to? Ngerti. Karna Palaran aja turu sore kaki saya kemrungsung aku saya gembrobos. Ha iya, urung tutuk wis tak pedhot. Hah? Aku terus rene iki. Bul panas yo. Ah iya, apa-apa ki. Apa-apa ki nek ora rampung ki panas ka, Tru. Saya perkara. Ah iya. Terus piye iki maksudmu? Ya wis ayo gek nindakake kewajiban. Kowe karo aku diwajibi gara-gara yuk menyang ning ora-ramba tetembangan suka-suka parisuka. Apa nyoba anu sik? Karaluke ku sik? Apa? Karaluke karaoke kok karo heeh tak setelke apa nek arep nyoba mbok menawa kepengin tuku mbok mbok iya kaya ngopo tak setelke aning sing nyanyi sapa ayo awake dhewe wong loro piye dhewe nyanyi wong loro apa Sinompari Jatha ya Sinompari Jatha ki nek swara lanang rapi kudu swara wedok sing wedok sapa ameng bojomu ya ning mle nyuara ben saka pawon wae iki kableme tak ulure. Wis. Walah. Kaya bojone ayu-ayu wae. Bu, nandan dawa. Ngapa kowe mbegogok ning ngono nyekeli HP ngapa kowe? Lho, kok sing muni nggonanmu, Tru? Aku ki ra ndek HP ya, Kang. Aku mau nati tut ngono mau. Kok rada curiga aku ra. Nembang ya Bu? Nggih. Tembange napa? Sinompari Jatha. Karaoke men Petruk ngerti salonku men kok Petruk ben tuku. Ya. Mun Petruk tuku nak Petruk saya kiri. Ada. Petruk njagani nggo mangan sesasi nggo tuku karaoke men mangan salon. Biyen pokoke aku nek ora Petruk nek ora kiri aku ora puas. Coba yo nek pancen jeleng apane? Maksude suarane iki jeleng ngono, aku tak tuku, Kang. Aku ora ngerti mereke apa? Lho iki. JBL. Lho. Kowe tuku sing JBT. Kuwi luwih jler, Tru. Luwih larang tenan asli. Kuwi sing ana sing sak dhuwure meneh jenenge Jembeng Dur. Oh.
Ku yo jer meneh. Larang kuwi. Oh iya. Ya tak rungokne sithik. Pokoke suarane bojoku ki jebles kaya suarane sinden Orisa. Oh iya coba. Bu, dalem. Piwit Bu? Nggih ngestaken dawuh. Cangkepane sing pundi? Sakaremu. Apa jenenge iki Nuladolaku Utama ya apik. Samangsane pasamuan ya apik. Angel iki jaman edan ya apik. Sakaremu pokoke. Nggih. Wis Bu. Nggih niki sekta-tata ajeng ngetokke swara. Rasa diapik-apik. Dumesek ngrungokke Petruk. Biasa wae. Guys. Ayo ndang. Piye to? Suarane kaya swara asli. Iya, ora mbayangke lho tonyo kowe. Wah, jan kowe iki ngopo to ya? Kowe mesti pikiranmu nang bojoku kowe ya ta. Piye? Gedhekke ya volumene ya. Ya. Gedheke kok meng ngono-ngono iki. Wah, lah bocah ora mau. Iki lho. Iki. Jenenge apa kuwi? Iki nek gedheke ya mung saka kotakan cilik iki. Oh, roti. Apa? Roti. Remote. Remote apa roti? Iki jenenge apa, Bu? Namine remote. Wah, kowe iki ngandani ya wingi muni roti. Ora. Kowe iki ngapa ming nembang nang jero kok salin rok barang ki ngapa? Pendel pitik sisan kowe. Sopo kang sing ganti rok? Tanggaku. Mbak Yu po. Ayo aleman ngono. Oranye roke. Heeh. Oh ya syukur. Ana tulisane matahari. Ya. Ora truk kowe mbok ora sok gawe panas aku truk. Kuwi rak hadiah ulang tahun saka aku. Copot, copot. Ngerti aku kowe. Pripun? Copot. Mulane mboten ngagem napa. Malah apik. Cepet tobong iki pokoke. Anggemu masmu ora iso nukokke. Mbok saka bulan aja mung saka matahari. Diake ora. Wis sesuk ora sasok ngai hadiah nang to terus. Kowe iki ngapa ngekeki hadiah-hadiah iki? Ngeraketke pasduran antara Mbak Yu Ipe karo ora usah pasduran ngeraket-ngeraket apa keraket ya mudhar tenan aku. Terus ora sinome iki. Gek diteruske. Kok saniki kok ngoten to nabok barang men ora. Wis ora dicekel kuwi roke kuwi, arep tak golap kompor. Setan ora kok. Ya ling ngekeke kok ya ora ngerti. Tak paketke kok. Saiki ra ana Grab barang. Wah, jan. Petruk ki jan terampil kowe. Dis kayak nyoron dis blendis. Nggih.
Ngopo reng kuwi reng? Paling gathuk kabele iki. Ah tenan to, mikir mati to. Nah, acah edan ora. Mik kok wah mati kuwi kok. Nggih niki pun kula garingke kok Mas. Aja mandeg nek aku ngono aja mandeg tak nggo dagelan malah mandeg kowe. Oh, bening meneh ta, Tru? Wah, jan apik tenan. So aku tak tuku ya. Ha iya. Yo yo yo. Yo. Tur yo seru. Ha iya. Ana apane Kang kok mak wah ya anu atur iki meng gawean Cina kok dadi nek sing asli apik tenan wah jan kowe iki aja tok templekke cangkem iki oh nggih anu apa jenenge iki ngegron oh nggih sampe kok mbok wis Kang rasah diteruske brebek nang kuping mak ngono kuwi ya dirampungke ndak bojoku gelo nek gelo apa-apa digorengi lho, Tru. Wes. Pingenane kucing urip barang digoreng. Ya wes. Aja lali agamane kabelele nyambung ora pas. Sing nek suarane jos to, Tru. Lah aku nek arep tuku yon-yon kuwi kasete sing piye? Ah iki ngene iki. Iki sik tak jukuke. Iki ngene iki. Oh, iki jenenge CD. Lho kok gambare wong wedok klambine metetet-metetet. Oh, iki senam, Ding, senam iki. Kasete bojoku nek senam. Oh. Nek senam dina apa? Ah iya. Arep ngopo kowe? Bojoku arep tak elok. Wis ora nampa anggota apa senam dhewe men. Rampungke, Bu? Nggih. Melu seneng Kang suasana sing kaya ngene sampeyan isih iso tuku dienggo nginggar-inggarati. Pancen ya saiki butuh hiburan. Nek ora butuh hiburan pancen mutek iki iso edan tenan. Ah iya ya wis saiki oke kanca seniman sing rada selip. Ah iya. Nek ya wis ben ora apa-apa. Awak dhewe kudu tetep tangguh-tanggon. Ah iya pokoke kudu tetep piye carane supaya tetep fresh pikirane. Mula aku ya terus ngiklaske lemariku sing saka sono keling ae lho. Ah iya. Lemu negur dulu mah to. Ah iya, tak ukirke, tak dual, tak tukokke iki musik iki men iso dienggo rungokke nang omah. Nek dong sepi ya nyetel yon-yon karo bojoku. Engko bojoku kalau mongso sok senam esuk-esuk kae diagduk-diagduk.
Wah, iso. Awake saiki saya cilik kok, Tru. Oh ya syukur. Ndase. Manjen kuwi. Heeh. Iki meng kurang Bagong iki. Heeh. Piye apa dinteni nang kene apa dinteni Ngara Ramba? Apa Bagong ya dipethuk yo. Engko methuk Bagong terus rombong cah telu bareng nang Ngara Ramba terus gara-gara wah malah kepenak. Bahaya yo. Turu mayu ora ados kok kene. Heeh. Ya mengket mau aku ya mikir ya, Tru. Mikir apa? Aku dadi Bagong kok. Coba matno to. Kae lho, nyambut-nyambut. Nyambut-nyambut apa? Kok malah setelane telutur kuwi lho. Bagong. Heeh. Iki gek ana apa? Engko gek kepaten sapine. Ora, ning kok iya ya. Aja apa ditileki apa piye? Ayo ayo ditileki. Bu. Bu. Kaya Mbah Basi ya. Bu. Apa ya celuk-celuk. Wah ya. Aku pamit sik ya. Enten apa to, Mas? Bagong kok setelane musik kok apa jenenge uyon-uyon kok telutur kae iki wong ki Bagong ki soalnya anggere nyetel uyon-uyon ki disesuaikan karo atine. Nek atine seneng ya wah gedombyang ora karo-karuan sok nyetel rap barang. Heeh. Nek kok nyetel telutur kae iki ana apa rumah tanggane wong aku kakangne Petruk ya kakangne mbok menawa ana apa-apa aku ora wajib iso nglipur atine Bagong. Ngatos-atos mawon. Heeh. Slepenku nggih. Sampun dipun beta. Oh iya. Ya wis kipa, Nun. Kipa. Kipa niku lho sing kudut pipa. Ah, pipa. Sing gading napa sing balung kirik? Ayo sing balung kirik menku suwe-suwe iso jegok. Seneng ta kowe? Oh, wis ora. Nggih, pun diasta niku disengkelit teng sabuk. Wah, ayo saya tuwa saya lali ya wis jungkat cilik. Ana wong rambuté we ora ana kok dadak nganggo jungkat. Sopan-sopane men ketok rapi, wo gareng ki wonge rapi. Nggih. Karo nganu ya. Pomit. Oh nggih. Ngestaken damu. Pomite telas. Gemuk ora apa-apa. Gemuk iki ireng ta? Ning rambut ya ireng ora ketara, sing penting ora kaku. Nggih. Nggih ngestaken dah. Nggih ngatos-atos, heeh. Ah, ya wis ngono wae aku tak mangkat. Nggih, nggih. Dik Petruk ngatos-atos. Iya, Bayu. Wah, jam. Piye? Mun diruhi ngono kok emah-emah. Wis gak mlebu-mlebu. Nggih. Wah, salam nggih. Adik kula nggih. Ya, engko tak salamke. Nggih. Ming kuwi tok. Gelut ya, Tru. Ngopo kok gelut ya mangkat ya. Kae Bagong, wes kok kene saya cetha kok teluture.
Bos panggih kalih nyopisan imba-imbaning partapan kayuwanganira Aduh Gusti tingalana Selamat Kang pangestumu le Mas Petro selamat pangestumu Gong ora kok le sedih men to omahmu sepi apa-apa ora ana kowe ning jero omah ming tenguk nang nggon kursi siji kiwa tengen tanpa ana pepasrening omah ora ana lemari ora ana apa-apa orden kowe ora tok kei wong tok kei sarung ana apa aku karo Petro iki curiga lho Gong kowe arep tak ambiri tak jagara-gara kok malah kahanane omah kaya ngene iki janjane ana apa nek pancen ana perkara ana bab sing kira-kira kowe iki ana perkara kulawarga omong karo kakangmu aku karo kakangmu Petro. Mergo kowe karo aku iki padha-padha anake Semar ku nek nganti ana apa-apa aku ora melu cawe-cawe rak dikira kepiye ngono lho. Piye yo Nang? Piye? Aku tak mati wae Pandra. Lho. Ngopo ana apa? Aku susah tenan dalane ngene iki. Aku sebagai wong lanang kaya ora kanggo rasane, Tru. Sabar. Sabar, Gong. Kabeh ya pancen nglakoni, suasanane ya pancen lagi kaya ngene. Nyambut gawe apa-apa ora entuk, nyambut gawe ngono ngene ya ora entuk. Monggo kowe karo aku butuh mangan, ning kabeh ya nglakoni, kabeh ya ngrasake. Ning ora kaya sing tak rasake, Rek. Ora kaya sing tak rasake. Aku wis kaya emoh urip ana ing alam kelanggengan. Lho. Kuwalik, Gong. Hah? Kuwalik. Aku wis kaya emoh urip ning alam donya. Aku wis kaya emoh urip ning alam donya, Tru. Nandur tela le panen kedhisikan tikus. Wis dijebol ming gagang tok. Pari dipangal emprit. Sing ngakon ki ngumprit akeh banget ning witmu ya sapa? Hah? Sirku ki tak nggo lawuh. Aku jebul senjata makan tuan. Wit ringan ngarep omah tak ingoni emprit saiki dadi ewon. Anggere aku arep panen serang dhisik. Aduh, Tru. Londrene adimu. Blas ra ana sing ngumbahke. Apa-apa dikumbahke dhewe. Lara atiku. Ora ana penghasilan. Bojone gareng ngumbahke wis cawet telu. Monggo gedhe-gedhe. Ngentekke sabun duwite ra sepiro wae. Gak ngetele ra sama. Hah? Tempiling mencelat. Ngene ora. Sok tak kandhanane Mbak Yumu nek kahananmu lagi kaya ngono kuwi. Wis, aku mlaku mrono, mlaku mrene golek gawean ya wis ora ana tenan. Aku jagake le miyaga wae. Kowe ngerti to ketrampilanku ora ana tunggale. Sapa penabos sing ora tepung aku nek ora tak kethuki. Ameng kethuke kok gleleke. Aja mendeng aku kacamata. Masalah kethuk ora mau ning baguse. Waduh. Ora ana sing ngimbangi. Daftarke pengrawit mrana ya ora ditampa. Daftarke pengrawit ketoprak ya ora ditampa. Uyan-uyan ya. Lek muni kethuk ora nganggo apa-apa nek uyan. Mergane kethuke ora nganggo gendhing kethuk kerep. Oh. Lara tenan. Kowe ndelok kahanan omahku iki ta. Heeh. Lemari wis tak dol. Ha iya.
Meja kursi tak gadekke. Ora buka lemari sandanganku nangis kowe, Tru. Nangis kowe. Mergo jareku ya mung kari sing tememplek nang awak iki. Kathokku ya mung kari iki. Iki wis tanggo ning sawah, tanggo ning resepsi. Anggere isih gupak lendut takoni, "Lho Mas Bagong resepsi kok katanya gupak lendut?" Niki wau dawah. Aku tak titane ngono iki aku ya kelara-lara Gong. Wis Gong ditatak-tatake. Ngene wae supaya kowe ya ora kebangetan nggonmu ngrasake lara. Ngahanan urip iki kowe nek butuh beras nang nggon aku. Kowe nek butuh lawuh nang nggon aku ya saanane ya mbuh tempe, ya mbuh tahu sak wae. Mangan ki didum cah telu. Muni kepiye kowe? Dah muni kepiye kowe? Anggepe aku ki curhat ngene ki ngemis ha. Anggepe aku omong karo kowe bab kesusahan uripku ki aku terus ngemis karo kowe. Antipati truk aku. Aku ngingoni anak, aku ngingoni bojo. Nek nganti mangane anak karo bojoku mencak jaluk-jalukke nista pocapane Bagong sebagai laki-laki kebablasan. Hah? Kebablasan. Cangkeme obah dhewe. Aku sebagai laki-laki isen aku. Wong lanang ki wajibe tanggung jawab wae. Ya bener kuwi. Ah iya. Nah aku terus nang nggonmu truk ketel kuntek, gak pure. Aku suwe-suwe aku marai keset. Oh, keset. Ini kan padha wae. Lah iya. Marai keset aku. Aku dikira wegah nyambut gawe aku. Ora ya wis. Saiki sing baku tabah. Tabah, ikhlas, sabar. Ngono. Ya. Sesuk mesti bakal tinarbuka jagat anyar ing kebak ing kabungan lan gampang golek rejeki. Teori. Kata-kata kuwi ngono. Aku sengit nang ngono. Saiki ditabah-tabahke, saiki diikhlas-ikhlaske. Besok kita akan menggapai sesuatu yang lebih indah. Indah apa? Tong sasi lho, Reng. Hah? Pitong sasi. Aku wae iso mangan cukup, mangan mung sak sendoke wareg kok. Aku iki lho, Reng. Aku ki nek ora akeh ora wareg. Ngono. Hah? Aku tahu awal-awale ora wareg kok. Iya. Ayo wong gek bojomu lemu ya. Ama kuwi edan, aku ngerti keadaan rumah. Aku ki hidup sehari-hari kaya wong eweh terus. Wo. Kanggo mangan wong loro ya adang aku. Edan tenan. Ya kala mangsa ajar poso. Hah? Ajar poso. Apa saya ben dina anggere mengancik Ramadan aku mesti poso 30 dina. Ah iya, kuwi kewajiban. Masa wis poso 30 dina sik kon poso terus. Lah Ramadan sok kapan aku tak takon. Wah ya Bagong angel tenan kandhan-kandhan. Ya saiki sirmu piye? Karepmu piye? Ora iki aku tak takon kok adikku wedok kok ora ana nang jero. Ngapa? Men ora entuk metu. Lah kok iso ora entuk metu? Bojoku kuwi nek ki dina apa iki? Ki dina Minggu. Dina Minggu ki bojoku ki mbuh turunan siluman kok. Sebabe saben dina ki molak-malik. Oh to. Nek Minggu ngene iki tak pengen metu mergo ayune minta ampun. Wih. Ora tau ngerti ta kowe? Kowe nek ngerti dina Senin to? Heeh. Nek Senin ki kok kere. Oh. Nek Minggu ngene iki ayune minta ampun. Engko Selasa kaya juragan emas. Weh.
Engko Rebo kaya tante-tante. Engko Kemis kaya Bu Bariah lho, Tru. Ah iya. Mola-male bojoku kene ya semeh kebacut awake bojo. Ah iya. Iki nang jero lagi ngopo? Ora ngopo-ngopo. Oh ya wis nang jero wae. Nek kakangne loro teko ki mbok ya saura-urane gaweke wedang. Piye? Gaweke wedang. Netangi kamur kanku kowe. Oh tak omongi ya. Aku ketesuk lagi wedang putih, Truk. Kok kowe njaluk kon gaweke wedang iki saya kedelak-delak uripku. Men saya kedelak-delak uripku. Aku nek buta ngombe wedang legi, kuwi meng wedang putih karo buka majalah sing gambare wong ayu. Legi nang telak. Oh. Ngono lho. Wis, sakar ngopo? Gara-gara kok. Gara-gara ngopo? Gara-gara kewajibane awake dhewe. Aku wis ora arep netepi kewajiban nek carane. Uripku wis krekoso kok netepi kewajiban. Awang do ndelok aku do seneng do guyu. Ning uripku sing ngrekoso. Kowe ngerti ra, anggere aku bar gara-gara iki aku nang pojokan lapangan kae nangis truk aku. Aku ki iso nglipur wong akeh kok uripku dhewe ra ono sing nglipur. Lara tenan ora aku ki nek carane ngene iki, Truk. Tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winahya ing asepi. Pambukaning warana tarlen saking liyep-layape ngaluyup. Dereng dangu sami mimbal wacana kira ana garing Petruk sumawana kira Bagong kedadak ingkang angglolo nggenya anangis nengge garwane kira Bagong dupi mulat rawuhipun ngraka kekalih sigra medal saking patunggon ngambruk pepangkoning kira ana garing kagiat kadra wekasan nengge kira ana garing tuwin kira Petruk. Punatwata mirah ingsun priyatin waspagung mijil tudha tanpa karya Kang Baskara. Iki ngapa iki? Iki ngapa, Wer? Bojomu kok metu saka omah kok ambruk ning pangkonku nangis glogo iki ngapa iki? Ngopo Gong tok kabake, Gong? Piye? Kaya bidadari nyunggi tong to? Kula suwun pekacoban. Kula suwun pekacoban, Kang. Ora, Gong. Ora tong sik. Dik kowe tenguka sing apik, tenguka sing apik. Isih kula. Kula isih. Kula isih. Lah. Raimu kok kaya ngono iki ngapa wae? Ora kok sik. Kok mripatmu biru? Bathokmu menjata ngono apa? Kula tak matur.
Nek kula ajrih kalih Mas Bagong. Laporan. Menono sing belani, laporan. Gawe aku tak ngikir graji. Sik to Gong, sik Gong. Kusike kowe engko nek nganti main-main mungsuhmu du bojomu lho, aku lho. Iki bojo lho, Gong. To ngapake kula badhasaken matur. Sakit parah kula. Kula nyuwun pengadilan. Napa sing kula lakoni niki mergo kula kawrat lan ngeboti kalih Kang Mas Bagong. Mundur. Kene mundur kene. Nek wedi nang mundur nang mburine Bagong mundur kene. Kok nek Bagong macem-macem tak dupakane raine. Kok kaya ngono kowe, Wer? Ngapain terus kok guyu? Aku wong wedok nangis kok kaya ngono. Ora saiki tak takoni. Ngopo, Gong? Jujur wae tak polo. Lho. Kok iso ngono? Kok kowe tumindak kaya ngono nalare piye? Sing jeneng garwa ki sigarane nyawa, bojo kuwi kanca urip tekan sok kapan wae. Ngono. Tur bojomu ya wis ngladeni karo kowe. Apa sing dadi penjalukmu nek iso-iso bojo ki aja nganti gawe kuciwaning wong lanang. Ha kok bojomu salah sithik kok tok jotosi kowe nek tak laporke karo pemerintah, kowe kena hukuman lho. Kuwi jenenge KDRT. KUD to? KDRT. KUD dengkulmu mlacak. Kuwi jenenge KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Ora entuk. Kowe nyuwara elek nek bojomu ora trima, dilaporke karo polisi kowe iki kena. Men, tak jarak nek pancen aku arep tak hukumke hukumno. Ora apa-apa aku ora masalah. Malah plemu aku ning Pakundaran. Ora nyambut gawe ra ketang madange ming sego kobis. Ning sing penting ora mangan. Ayo, kowe aja ngewangi bojoku. Polisekno ora apa-apa. Sik, janjane ana masalah apa? Terus tak omong karo kowe. Kowe seneng nek ana bojo wong wedok kok wani mbedhok pitik? Hah? Monggo konangan sing duwe terus sing duwe nglaporke nang ngarep aku karo nggawa bojoku. Niki Mas Bagong, semah sampeyan njukuk pitik teng kandhang kula. Wes tanpa taliwara langsung tak taekwondo. Kena nggon mripat biru langsung. Tak kancingi nang kamar, ora entuk metu sesasi tak kunjara nang omah. Lah nek kaya ngono kuwi pakartimu elek, Dik. Le nangis meneng sik. Saya tak takon. Apa sing domongke Bagong ki bener? Lah Haji sae itu. Nek kula keten iki nggih awrat-awratipun kula niku bingung mergane bingung merganipun kula dunek-unekke kalih Mas Bagong. Wong wedok kon nukokke rokok ora iso. Wong wedok ora iso ngliwet gedhi sing lanang ora iso cabut gawe kudune sing wedok ki piye carane ngulir budi, piye carane iso mikir, iso ngliwet, iso gaweke wedang, iso nukokke rokok. Tangi turu glegah ora ana sego, ora ana wedang, ora ana rokok. Wong wedok model piye kowe? Kowe nek tak muktekke nek jebul kowe ora iso muktekke wong lanang. Sakit mana kula. Tuwuh kula recangi bedhog ayam nika. Kula kepengin saged numbaske rokok kali ndamelke usukan Mas Bagong, Kang Mas. Apa wis pas? Nek ngono kuwi apa wis pantes kowe dadi wong lanang? Sing kudune iso nyukupi rumah tangga kuwi kowe pok solo pok. Kowe ora duwe hak nembung karo bojomu, tukokke rokok, liwetke gaweke wedang. Monggo kowe ora nyambut gawe. Monggo kudune wong lanang ki ngayani karo sing wedok. Ngono. Ora sak penakmu dhewe. Kowe aja menang-menangan dhewe. Nek kowe nganti nyempalani bojomu, kowe ngajar bojomu kaya ngono, mergo dasar perkarane kaya ngene, ora sudi aku ngaku adi karo kowe.
Aku ora sudi duwe adi suwijining wong lanang sing kurang tanggung jawab kaya ngono kuwi. Iki nek nganti dingerteni tangga teparo, wirangmu ora mung nang kowe tok, Gong. Ning aku karo Petro ya melu wirang mergo duwe adi sing pakartine kaya ngono kuwi. Ngapa ngerangkul barang? Pakai waktu yo meleh. Ora kene kowe mene yo. Mene. Mene yo bojomu wis nangis ki lho. Ngene nganti kowe dikampleng tak kamplenge. Rono. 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 Tak serot ndasmu lho, Nduk. Aku ki ngakon bojomu mrono kok. As. Wadah jawaban. Ora mripatmu sakit. Bathukmu sing tak tendang kowe mau ya lara. Sakit. Sepatu bal tak obonge mengko. Wah, ale nendang sepatu bal kok, Truk. Isih mumet sirahe tase. Oh alah ya aku jaluk aku kaya ya. Aku jaluk ngapura. Aku sumpah, muga-muga sana aku ketemu wong ana perkara aku ben dantel mataku karo men ditendang nganggo sepatu bal nang kudu golek perkara karo pemain bal-balan. Ha iya boten dados napa njaluk aku lah ya nggih ora tidak ada harusnya aku berkata begitu nggih ngono ki rak padang to Le padang madang padang tak kira nek madang. Nggih boten napa-napa. Reng, apa? Truk. Ora melu gara-gara Reng. Lho, ngapa? Gandeng ndara-ndara ya wis ora peparing mergo kahanan kaya ngene. THR uang pesangon ya wis diirana. Aku njaluk pamit ya terus sementara aku tak lungase. Oh iya, lar nendi? Aku arep golek gawean sak entuk-entuke. Arep endi, Kong? Wis pokoke sing penting iso nggo nyukupi karo bojoku karo anak-anakku. Ya nek niate ngono ya wis ora apa-apa. Yem wonten dawuh. Aku tak lunga ya. Nggih. Nek sampeyan boten gadah sangu napa-napa. Wong budidaya nek perlu tekaning pati tak lakoni. Truk. Tetep omah te bojoku ya, Reng. Ya. Ya nek aku engko ora mulih cilike 3 dina, gedene 7 dina, pesthene nek aku mati kaliren ning dalan. Gong ora ngono kuwi, Gong. Asa ngregon-ngregoni aku. Iki rasa tanggung jawabku. Pesthene nek aku mati kaliren ning dalan. Nek engko aku mulih aku iso nggawa Rajakaya luwih kuwi aku iso duwe derajat pangkat tenan kowe tak jak mukti. Nek sampeyan dapur lali kalih kula. Ora. Teng kutha niku kathah sesawangan sing apik-apik, kathah sesawangan sing endah-endah. Mengke nek pun entuk sesawangan sing apik kalih kula lali. Ora wis to, sumpah aku ora bakal lali karo kowe. Nang sing wigati aku ikhlas nase ya Reng aku njaluk wektu 3 dina tekane 7 dina mesti ana kabar aku mukti apa mati Reng. Wah sing hati-hati ya Kang, sing hati-hati.
ya dienggo lelakon nek ora apa-apa. Heeh. Kok kaya tau nguruh lakon iki ta terus aku. Mendi. Kaya tau ngrungokke ketoprak persis ngene iki. Ya wis ora apa-apa lah sing penting sah kaya ketoprak ya kaya sing penting pikiranmu ki ora. Ya wis muga-muga Bagong ya ben entuk apa jeneng iki dalan nyambut gawe ya terus. Heeh. Entane nang omahe Bagong wae rasa muling kok ade malah rasa metu ming 3 dina gedene 7 dina wong ngono sedulure dhewe. Ah ya wis. Ngewangi bojone Bagong. Ah iya. Wong lagi lara matane engko nek ora weruh mlaku barang rak dadak dituntun to. Ha iya. Ya iya tra ya. Yo wis ngaru ngenteni kabare Bagong. Ya iya. Nalendra mbek marwa sing sang mangyat kurdaka tekaping irika sang pinarwasa om wong nyak nek ngono tunyung enyana nyapen wong enak mendiwet ati karwaku ngani karwaku tatahe bebatan jangan kurang nyamine ning ana kawula nek anakku sing ora gelem tak meput ya kuwi meng kowe Ariwati nyuwun pangapunten sinuwun kula menika namung kawula alit kula menika namung anakipun kawula alit. Wedene iki menapa panduka badhe mengko garwa dhateng kula. Panjen kuwi ati pekaremaku. Panjen kuwi ati pekaremaku nggonku ngarep jeneng wong paton ndak ngakake ngaluul. Nyok Rawati mbauten lho. Akeh kanca-kancamu ana ing negara tunjung kencana apik kawula alit sing tak cengkake kalau dadi panjen pamesmani. Nyari lenggahing Sang Prabu. Kelo upala. Ana ing negara tunjung kencana. Ora bakal tiba ana ing ancur paput nanging bakal tiba ana ing kuwalik. Ora bakal tiba ning padat nyuni nanging bakal tiba ning ancur paput kowe tak rebek bojo nek upama kowe dadi panjaluk kowe dadi karep damet mari gandeng anca-ancamu iki kalah ayu karo kowe tak dadekke prameswari. Ning kowe ngelem dadi bojoku. Tobat. Estunipun kula ajrengan panjenengan namung kula nyuwun mahapunten kados pundi anggen badhe kula nglampahi jero panjenengan. Kula nyuwun mahapunten. Kula mboten gadhahi raos tresna kan panjenenganipun Sinun Prabu Selakupala. Kowe ngendat ning amulane nyapa? Kawulanipun Maduka Sinun Prabu Selakupala.
Kowe urip ning negara ngendi? Wonten ing Tunjung Kencana. Wonten negari panjenengan. Menine kowe ngerti nyapa nyengati ratu ning negara Tunjung Kencana. Panjenengan Sunan Prabu Sela Gopala. Saknamo perintahing Prabu Sela Gopala kowe ora kena nyelaki. Saknano ingane ora kena nyelaki. Sak omongan nyanyi-nyanyi Prabu Sela Gopala kowe ora kena nyelaki tadi. Kowe kudu gelem dadi monyokmu. Kula mboten saged nglampahi. Oh ye. Kula mboten saged nglampahi. Oh ye. Kula mboten saged nglampahi. Nyok amik ngempung atiku. Nyok amik ngempung atiku. Yang ora gelem ngladeni Prabu Sela Gopala, aku acat ica alun ica. Nek kowe ndak gelem tak cum nyaron-nyaron, aku kudu nganggo nyaron ingkang acat. Nek kowe ora gelem nak cum nyaron-nyaron, aku kudu nyaron acat. Ning luwih becik kowe manut adat-adat gawe keceling Prabu Sela Gopala paham. Tobat. Oh, nah, tobat. Iki aku omong apa nana obat itu lho sampe dulu. Ayo kowe manut apa ora? Tobat kula mboten saged nglampahi. Ora kira nglampahi lak candak. Bari panjenengan kowe wong manut kepanjangan ning mong kepripun nyaming. Kepanjangan ning mong ribet nyaming lak candak kowe ora ngerti. Ler gunung. Kulon ngae nyegara. Wetan ngae nyurang. Kidul ana dalane. Ora candak kowe ora kaya kepentok ngono gak pepek ngono. Nek nyombayangke kaya ngopo nak pepeke ana apa kowe? Ana apa kowe? Kula mboten saged. Candak nuthuk mari bangsa. Tobat lah kok dadi kaya ngene lakoning Sariwati. Kok kaya bojone Kiswansing biyen ta iki Sariwati. Kuning. Wah iki ketae. Anggere bengi sok edan. Tobat kaget aku. Ucul saka tanganing Nalindra ing Tunjung Kencana Prabu Sela Gopala lah kok iki dadi tobat iki persis banget rupane gek iki anake sing terlantar. Aja ngawu gawar ngawur kowe. Wong elek iki gampang naik darah. Wis rong dina iki aku ora mangan mlaku terus tanpa mandeg prihatin golek gawean. Aku dadi kowe omong kaya ngono sampe namu dhewe Batoban, kowe iki balaning Prabu Sela Gopala, ora tepung karo Prabu Sela Gopala, ora sudi. Ora siut kowe wong apa marmut. Lah terus kowe sapa? Aku Bagong. Saka ngendi? Saka Karangkadempel. Kowe kok mlayu-mlayu ngapa kowe? Jenengmu sapa? Aku Sariwati. Sari Murni, Sariwati. Kok kaya minumang. Mlayu-mlayu ngapa, Sar? Aku dioyak-oyak Nalindra saka ing Tunjung Kencana jenenge Prabu Sela Gopala arep dibek bojo. Aku iki dioyak-oyak ratu arep bek bojo kok emoh. Wong wedok ngendi to sing ora kepengin mukti? Wong wedok ngendi sing ora kepengin kecukupan apa-apane iki nek dipek ratu ki langsung gelem Batoban. Dudu watakku ya dudu watakku. Aku duwe watak. Wong kepengin dhaup kuwi ya landesaning tresna ngono wae. Nek tresna ya ora bakal bisa kelakon. Oh, terus aku dioyak. Aku terus ketemu kowe jenengmu sapa? Aku Bagong. Bagong? Heeh. Malah aku njaluk tulung karo kowe Bagong. Kowe ngerti ora? Kawula sak negara Tunjung Kencana kabeh padha rumangsa kesiksa batine.
Merga disababake tingkah laku ning Prabu Selagupala ing watak Angkara Budi Candala. Yen kowe iso mateni Prabu Selagupala watobat apa ya bisa kowe dadi gumanti keprabaning Prabu Selagupala. Lan perlu malah yen kowe bisa mateni Prabu Selagupala, Sariwati pasrah bongkokan karo kowe mangsa bara nggonmu merba masisa kalawan aku ki Lurah Bagong. Wis dalan kamuktenku itu. Kepapak keperanggul mungguing ngayuda kepapak bawat nyobentar waduh cilaka iki. Wah, ya Tunjung Kencana iki mbok menawa negara luar negeri dadi bahasane beda. Napa memak ngangklan kancang nyekati lakune Prabu Selagupala. Takon karo aku Bagong, kowe sapa? Prabu Selagupala. Apa? Prabu Selagupala. Ninom Selagupala. Selagupala danyar Maranyata. Ngapa kowe mlayu-mlayu gup? Gup nengulmu melanyat kuwi. Jenenge Gupala kan ngundang sapa wis? Ngoyak karo calon bojoku. Weh, sapa calon bojomu? Dewi Sariwati. Nonenon. Nyut kuwi. Sariwati calon karep aku. Aku wis ditritani karo Sariwati. Nek kowe Ratu Angkara budine nista. Kowe ngendhak karo wong wadon, kowe ngremehke derajate wong wadon. Pendak-pendak wong wedok ning negaramu yen ayu tok pek bojo. Nganti bojomu ora iso diitung pira cacahe. Klebu Sariwati iki mau ya arep tok pek bojo. Mula Sariwati terus wadul karo aku. Aku ora ngetrima nek ana ratu watake kaya ngono. Mulane malah dolanan sepur. Pun nengonmu melajan menceleng pelit lanat montot nanti pepalangi Prabu Selagupala. Yen iya arep apa? Oh, wani anakku. Sing tau wedene apa? Ora minggal ora kletak dening aku. Lah rumang ngethak piye? Cangkemmu ketutupan terong semono gedene kok. Iki irung. Iki lunak. Iki yo ndungahke iso nindonke. Panjen ponyihine nek dong ora diamak-amake ya ngene iki. Gentayong medun ngono ya. Iya. Sok kaya andeng-andeng ah. Men ketok piye ngono. Ngono dong kula letak dening awakne.
digdaya tenan. Aku diklethak rasane ora kaya kecokot tuntu keri. Kaya dimut mingan. Geli rasane ya. Sira Gupala. Kowe aja gleleng kowe. Kowe ora ngerti sapa sejatine Bagong. Aku ayang-ayane Semar Badranaya. Semar iki bapakku. Kekuatanku sejatine padha karo Semar. Ya meng aku ora iso ngetokke kekuatanku. Ora ngerti rapale, ora ngerti aji-ajine. Ning jane aku nek wis gelem matek aji, epek-epekku tak gathukke tak nggrayang awakmu. Ora sena mergo layu aja dundang Bagong tak kandhani. Gletak tanpa nyawa. Genah negara Tunjung Kencana komplang ra ana ratune. Ya sandangamu tak nggone. Gela Gupala. Kene dongane engkung ndadosaken pingaraos sing manahipun ingkang abdipun Sariwati dene jengantuka Kelurah Bagong sampun saged nyedani dhateng pun Prabu Sela Gupala pancen kepara nyata. Lan wektu dina iki aku ing lenggah dampar negara ing Tunjung Kencana jejuluk Prabu Sela Gupala. Inggih. Nah, kejaba saka kuwi aku nagih janjimu Sariwati. Piye? Kowe nalika semana pasrah bongkokan nek aku iso manteni Prabu Sela Gupala. Terus kesutupun nasar batasanmu. Apa kae jenenge? Keputusanmu piye? Kula namung kantun nderek nanging kula menika sampun prasetya. Prasetyamu? Kula mboten kepengin ngladosi kakung ingkang sampun ngagungan garwa. Kula kepengin kakung menika tasih legan. Kula nyuwun priksa, sinuwun Prabu Sela Gupala menika sampun kagungan garwa menapa dereng. Bumi langit dadi seksi. Aku isih Jaka Kemalakala. Aku belum tersentuh oleh wanita manapun. Aku belum pernah melakukan apapun dengan wanita. Masih suci jiwa dan ragaku. Ngaturaken panuwun ngaten, monggo kula dherekaken manjing delenging negari ing Tunjung Kencana menawi paduka badhe mundhut garwa kaliyan kula namung kantun nderek. Tenan? Inggih. Ya nek pancen kaya ngono ayo. Budal ning negara Sila Tunjung Kencana, kowe karo aku mukti nang kono. Mengko garwaning Sila Gupala sing wis tekaning pati tak lereni kabeh. Takon bali nang omahe kabeh. Ming urip kowe karo aku. Lha nggih ngestakaken dawuh. Ayo Sariwati, monggo kula dherekaken. Kan samar pamoring sukma
Sinungmaya winayu ing asepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana Mas piye Dik Mas Petro piye Miturut etakat kula sampun kliwat saking 7 dinten Lekang Mas Bagong derek caos parikabar napa-napa. Lah terus mau bengi sewengi wis nangis lho. Kangen kula kali Mas Bagong. Kula ajri nek Mas Bagong supe kali kula, supe kali sampeyan, supe kali Ka Mas Petro. Lah terus napa mboten langkung prayoga dipun padosi. Apike pancen ngono, Truk. Ya wis, yo tak tutke goleki wae engko mbok menawa Bagong lali karo Purwodasena. Monggo kula dherekaken. Maremeng pun Kakang ingkang wis bakal bisa dhaup astel miyat karo kowe Sariwati. Inggih, Pangeran. Semanten ugi nadyan pasuryanipun panjenengan menika kados mangkaten nanging kula ugi tresna lan panjenengan. Aduh, nyawa-nyawa jimat kula. Aku pengen gandrung kowe Sariwati. Kula semanggaken badhe nyekar menapa gandrung menapa. Ayo, kanca. Lho, wong gandrung ngatresnan kok gugur gunung. Wis aku meng kuwi. Sanesipun menapa ya? Dadi ati menapa dos? Ora dadi iwak enak. Mane dadi ati, dadi gule apa dadi tungseng temonjo. Men dadi ati nggo ngapa? Sae-sae le nembang. Inggih ngesnaken dawuh. Gegarane wong akrami rungono petopet suarane kasar ning apik. Heeh. Aku duwe geng jenenge Sariel. Menapa menika? Kasar tur ngeyel. Tutu panda tutu rupa among ai ati bawi tane aduh aku tak cekel gelukungan iki le merinding tekan kempel lusut luput karang bahasane iki dhewe-dhewe ya ana lho sing sinden muni lusut pisan luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang nyun sewu sinuwun menika nyun sewu menawi ngresiki waja menika agem menapa Akarang wong desa ya mung nganggo bata. Sapunika dados Nalindra ya kedamawi nuwun sewu ingkang langkung sae. Apa? Hah? Sing apik apa sing arang dhewe? Pertama, lho. Ngresiki waja nganggo pertama. Maksudnya digebek sik. Terus tekan ndi mau? Tekan ndi diajeng Sariwati? Sariwati, kula piyambak mboten mangertos. Luput pisan. Wah, kelangane kok. Wong ya ora iso nembange kok. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel langkung tan kena
numbas arta lara ning lara narakaya batu-batu wong kang landang uyung mangan ratoyan rajena dolan nang weteng lara mong kudu weruh wateng ati do kusuma asu ayu babalong janur kowe usada wong kang nanda apik gugur gunung Sariwati namung kula nderek batu-batu kula nyuwun pangapunten sinuwun menika sajaipun wonten tamu lho ora met pasang kaliman tabek sapa tamu wani wis jaya wah mula kok ora ana kabar wer kowe wis mukti cah bagus kowe wis mukti adikku adi apa Gong apa boten iki terbabar pisan boten wonten pekabaran Mas sampeyan mus mukti kawibawa kagem busana kados mekaten Mas Bagong kula iki garwa Mas Bagong bocah-bocah piye agem banget manungsa rata batu-batu coba ngatur Mas Bagong Mas Bagong sampeyan kok lali karo sumpah sampeyan. Kowe kencingan apa, Wer? Aku kakangmu Gareng. Aku kakangmu Petruk Lugong sing kok nunggu bojomu kowe golek gawean. Saiki bareng kowe dadi ratu, kowe mukti kok kowe lali karo bojomu. Ban, kula suliyem. Kula bojo sampeyan, Mas. Piye? Muni kepiye kowe? Hah? Aku ki ratu, Bagong sapa? Bagong wis almarhum. Ora ana Bagong. Sing ana Prabu Selagupala. Sampeyan Mas Bagong, kowe ora pikan tak kepruk watu jasmu kowe kepas. Ayo, Tru. Atau banget. Mboten nginten babar pisan kula nyuwun pangapunten. Samenika kula nyuwun pirsa dhateng panjenengan. Ngapa Sariwati? Panjenengan tasih legan menapa sampun kagungan garwa? Yen malah gampang ya gampang, yen gampang luwih gampang ya ben. Ning kula nyuwun pirsa panjenengan menika sampun kagungan garwa menapa tasih legan? Ayo. Kanca. Batu-batu pas kula mboten betaken gugur gunung. Kuwi tembang penuh gotong royong lho. Kudu dieleng-eleng ora kena kok. Kula nyuwun mreksa panjenengan sampun kagungan garwa menapa tasih legan. Kowe iki percaya karo kae to? Kae mung wong sekeng. Kae wong melarat sing kepengin ngaku aku karo aku. Memper do kepengin ngaku aku karo aku bareng aku wis entuk kamukten kaya ngene iki. Aku ora tepung karo Suliem. Aku ora tepung karo sing ngaku jenenge Gareng kok. Apa meneh sing dhuwur irunge dawa kae aku ora tepung. Kowe percaya masmu apa? Percaya wong kere-kere kae. Betul. Menika mangke badhe boten saged dadosanipun lho sinuwun menawi sing ngandika sinuwun. Prabu Selagupala mboten ngakeni dhateng garwa aku iki. Nek kowe ora percaya, kae tak oyahe tak keprukane watu sirahe Pak. Betul.
Iki ora ono ngimpi apa-apa kok dadi ana wregul nglumpuk. Wong padake regul. Rama Semar. Iki rak suliem to? Nggih. Ngopo gareng barang kok nangis Petruk kok nangis? Ngaturaken ketiwasan, Pak. Nalika semanten kula niliki Bagong teng griya. Bagong niku arep kelalu merga kahanan uripe. Bagong wis mala bojone merga keluputan terus Bagong eling sadar nek apa sing ditindakake niku kleru. Iya. Bagong terus lunga titip bojone kalih kula kalih Petruk. Reng nek aku ora bali 3 dina gedene 7 dina aku mati ning dalan Kaliren. Nek aku engko mukti kowe tak kabari. Aku lho nggih weling kalih Bagong, Gong aja lali karo bojomu lho. Ora, pokoke sumpah demi Tuhan aku mesti nek mukti bali. Bagong saniki wis dadi ratu. Mbah saka jalane saka napa ning nganggo sandangan Nalendra jenenge Prabu sinten wau Suragupala. Heeh. Gandrung karo wong wedok lagi do roman. Dumadakan bojone teka, bojone diantemi, ngaku nek udu bojone. Bagong ora ngaku nek Suliem adi kula niki bojone. Wah, kepanjingan apa kae? Ayo, sing matane kira kuwi ngene. Marahi pacarku Sariwati marah. Nesu karo aku. Dikira aku wis duwe bojo. Kowe sing dadi sebabe. Sing mirunge doyene. Catut matane. Oh, kejem banget ya, Tru. Aku dadi malik tinggal kaya ngono ya. Isa wae iki. Hah? Iki sing ngarep ki nek dikai bathok kaya bulus lho iki. Sira iso ndelam-ndelum. Kowe kok dadi kaya ngono iki ngopo to, Dole? Apa mergo nggonmu saka prihatin sing banget tumuli kowe entuk kanugrahan dadi wong mukti, dadi wong cukup. Wekasan iso malikke. Pamikirmu kowe dadi wong sing uraan, dadi wong sing angkara murka. Aja ngono ya, Bagong. Bagong sapa? Ngawur. Suragupala. Lairku siji Sura. Ning isor Gupala. Mula jenengku Suragupala. Lah ku lair ning ngarep SMKI. Ngawur. Kuwi enak. Arep ngapa kowe? Terus kowe rene arep matani karo wong kira karo wong irunge doe. Karo jenenge Suliem, wong lemu banget. Asli wong lemu. Gedhe tenan wonge. Saya saiki meteng. Wah. Gemblem. Nek cara kendang ya kendang bem. Hai. Tung gemblem nemblem. Sanggo latihan ngendang karo bojone mengko. Kon mbrangang terus sirahe keplaki tumblong to blem. Wis kowe ora sembrono. Kowe iki anakku. Anakmu piye? Padake aku ki Prabu. Sawise aku isih turuning Prabu Begawan Wisrawa. Aku isih eyang buyutku ki Prabu Sumali. Mali kemali ngono. Pak, mbok tambahnono, Pak. Kowe ketoke wong edan ning jahat banget iki. Sing ngomong nek
Prabu Suragupala ki trahe Begawan Wisrawa ki sapa? Nek ngono kowe sedulure Dasamuka. Ha kae eyang. Lho. Sapa-sapa kok eyang? Mula aku kejem. Mula aku wengis. Wengis lahir batinku. Mergo aku pancen turuning Prabu Suman. Aku isih nasanake Prabu Kunjara Karna. Wah, serem kabeh. Aku klebu bakal dipek mantu Prabu Niwata Kawaca. Pajak. Seswane Rama Bargawa. Ayo, areng apa kowe? Aku nek digdaya ya digdaya. Aku kekasih ing Sang Hyang Bathara Wenang. Kelangenane Sang Asih Prana. Ya Sang Asih Prana ya asih bakule lotek. Saedian ora. Hah, arep apa kowe? Ngopo Mir? Kok Mir? Ayo kowe, kafokmu kapan kowe? Tepung ta? Ora iso. Aku nggon aku ki nek kata-kata terakhir ki mesti tambahi Mir. Arep nanti Mir ngono kuwi. Kuwi kata-kata terakhir nek cara bantur iya J ngono kuwi. Lah J-ne iku nek cara nggon aku Mir. Ayo jajan Mir, ngono kuwi meng kata-kata dialog adat budaya. Pancaya terus, yo. Piye? Padake becak aku. Arep tak pancal ki sing numpak sapa? Ora macem-macem kowe. Kocap kacarita. Salebeting Prabu Suragupala. Nalika semanten duka yasinipe, panandene iki Lurah Semar katingal komat kamit tutukipun angrang kapal. Daya pangruwatan nenggih kulha balik, caraka balik den tamakaken dening Ki Lurah Semar wonten dadaning Sang Suragupala. Oncat digya kala Suragupala ingkang suwur batan sukma kemanjing angganing Ki Lurah Bagong. Ayo kowe kelingan ora saiki karo aku. Bapak iki. Kae gareng kae? Heeh. Petro. Bojoku nang ndi, Tru? Ayo. Tak koske nggonanmu mesti. Kowe ora kelingan lakon sing kelakon apa? Ora. Ki aku mau goleki karo bojomu. Kowe iki wis mukti lho sandhanganmu kaya ngono kuwi. Wah. Aku dadi apa mau? Dadi ratu. Neng Tunjung Kencana Prabu Suragupala. Kowe kang slupan sukmaning Prabu Suragupala sing tok pateni sajake. Kowe gandrung karo wong wedok, kowe sumpah karo wong wedok nek rung dibojo. Suliem adiku teka ngambruk neng pangkonmu tok tonyo bathuke. Weh lah. Aku nono ping pindho karo bojoku, Tru. Endi Suliem? Endi Suliem, Tru? Aduh. Kowe tak tono ping 3 ya, Suliem. Nggih. Wingi nggon mata karo nggon bathuk iki mau kena nggon apa? Niki wau nggon irung. Mimisen ora? Mboten. Nyobat mimisen. Pancen setan kok Bagong kira. Mari ta, Yem? Mari. Wong iki marine gampang kok. Kene. Masuk. Teng arepe bapak. Alah santai. Sisine. Mboten sah ngagem busana kaya ngoten. Tak ganti sik. Aku njuk ngapura ya, Yam. Mboten napa-napa. Aku karo kowe sayang. Bagong, ayo. Wong tua kok ora dikeki. Wong edan lah. Aku njaluk ngapura. Pak, aku njaluk ngapura, Pak. Nek ora tak ruwat, ora rampung-rampung wis tak kan. Yes. Sah.
Nek ra saka daya pangruwatanku ora bakal rampung tak kandhani.